Pak Bagus ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di-subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau teks pawarto. Sadurunge mlebu materi, kira-kira mengko awake dhewe kuwi arep nyinaoni ngenani pangerten, sifat, struktur, lan cara maca teks pawarto. Kira-kira wis siap opo durung? Yen uwis ayo ndang diwiwiti. Sing sepisan, pawarto yaiku katerangan sing bisa menehi pangerten marang salah sawijining kahanan. Pawarto iku awujud palapuran ngenani dumadine salah sawijining prastawa utawa kedadean. Wujud pawarto mengkone bisa arupa lesan lan tulisan. Kaya apa wujud lesan lan wujud tulisan? Lesan iku mengkone bisa digiarake utawa diandharake lumantar radio, TV, utawa diwaca lugas. Dene tulisan, pawarto biasane kapacak ana ing kalawarti utawa koran-koran. Tuladhane ana media sing jenenge Joko Lodang, Panjebar Semangat, Joyoboyo, lan liya-liyane. Wis mudeng tekan kene. Yen uwis diterusake. Saiki ayo dibahas ngenani sifat-sipate pawarto. Sepisan pawarto iku kudu asipat faktual. Apa iku faktual? Tegese pawarto iku kudu adhedhasar kasunyatan, ora bisa yen gawe pawarto utawa nyebarake pawarto sing ora adhedhasar kasunyatan. Ngono umume diarani hoaks. Kapindho, pawarto kudu nduweni sifat aktual. Apa iku aktual? Tegese pawarto sing isih anget utawa nembe kedadean, biasane diarani hot news. Sing liyane, pawarto bisa dadi kawigatene wong akeh lan bisa narik kawigaten utawa perhatian. Sing pungkasane, pawarto iku ora bisa mihak rono utawa mihak rene. Ora bisa milih ndi sing diuntungake ndi sing dirugiyake. Kudu bisa netral opo anane. Ngono umume pawarto diarani objektif. Pawarto kudu objektif. Saiki munggah sinau ngenani unsur-unsur pawarto. Pawarto sing apik kudu njawab pitakonan sing dicekak dadi istilah adiksimba, yaiku opo, endi, kapan, sopo, nopo utawa kenopo, lan kepiye. Biasane diarani unsur 5W1H. Sepisan ono, opo, tegese opo kedadean utawa prastawa sing diwartakake. Loro ono, sopo, tegese sopo wae paraga utawa tokoh sing ono ing prastawa kasebut. Katelu ono, nang endi, tegese ing ngendi prastawa kasebut kedadean. Banjur ono, kapan, tegese kapan utawa wektu prastawa kasebut kedadean. Terus ono, nopo utawa kenopo, tegese geneya prastawa kasebut bisa kedadean. Pungkasane ono, kepiye, tegese kepiye urut-urutan kedadeane lan kepiye pungkasane pawarto iku mau. Wis kababar ngenani pangerten pawarto, banjur sifat-sipate pawarto, semono uga unsur-unsure teks pawarto. Tekan kene mudeng apa mubeng? Yen mubeng bisa dibaleni maneh anggone ngrungokake utawa nggatekake materi nembe. Yen wis mudeng ayo dilanjut ngenani apa wae struktur-struktur teks pawarto. Ayo saiki mbabar struktur teks pawarto. Sakliyane unsur, struktur teks iki penting kanggo disinaoni. Ora liya kanggo cekelan awakmu supaya yen arep nulis teks pawarto mengkone bisa dadi bener. Oke, kaya ngene. Struktur teks pawarto iku biasane katulis awujud piramida kuwalik. Apa iku piramida kuwalik? Biasane yen arep nulis teks pawarto, sing ditulis iku sing dadi utamane pawarto iku mau, banjur dilanjutake bab-bab sing dadi panyengkuyung utawa pendukunge teks utamane. Kepiye bentuke? Ayo dibabar bareng-bareng. Struktur sing sepisanan yaiku ono irah-irahan utawa judul. Basa Inggrise yaiku headline. Banjur ono teras utawa alinea pambuka. Basa Inggrise lead. Banjur ono uga sing jenenge awak utawa isi pawarto. Basa Inggrise yaiku body. Pungkasan ono panutup. Ayo saiki coba dibahas teko siji-siji. Sepisan irah-irahan. Ana pirang-pirang perkara sing kudu digatekake nalika nulis irah-irahan utawa judul pawarta.
Nomor 1, kudu bisa nggambarake isi pawarta. 2, aja nggunakake tembung-tembung sing ambigu, sing bisa marakake salah tafsir. 3, prayogane migunakake ukara tanduk. Utawa basa Indonesiane yaiku kalimat aktif. Nomor 4, yen irah-irahan bentuke opini, kudu nyebutake sumbere. Sing pungkasan sing paling penting yaiku bisa narik kawigaten utawa perhatian pamaca. Kapindo, alinea pambuka utawa teras pawarta, iku isine kudu nggambarake swasana sing dayani utawa pengaruh kanggo pamaca kaya dene paraga ing prastawa pawarta. Mula teras kudune 1 bisa menehi informasi bab sing penting neng pawarta. Banjur bisa njurung utawa nggiring pamaca amrih bisa mlebu sakjerone perangan pawarta. 3, bab awak pawarta, isine kaya mau sing wis dibahas sadurunge, yaiku isine unsur-unsur 5W1H. Paragraf iki sing njlentrehake kanthi cetha, bab apa-apa wae sing kedadeyan sakjerone pawarta. Kayata, apa, neng ndi, kapan, sapa, kenapa, lan kepiye kahanan kedadeyane pawarta. Pungkasan, ana panutup. Neng bagian iki biasane nerangake bab ringkesane pawarta. Ning, yen ringkesan pawarta biasane wis kajupuk neng bagian teras. Bisa uga bagian panutup isine dudutan utawa kesimpulan saka pawarta sing digawe. Nggatekake bab struktur teks pawarta, tambah mudeng apa tambah mubeng. Yen ngono tak tambahi sepisan kas ngenani cara-carane maca pawarta. Ora akeh, dadi digatekake tenanan yo. Wong sing maca pawarta kudu nggatekake teknik vokal lan solah bawa utawa penampilan, antarane yaiku wirasa, penjiwaan utawa rasa. Pamaca kudu bisa ngrasakake isi pawarta, mbuh sedih, seneng, utawa tegang. Wirama, irama utawa tempo, cepet utawa alone pocapan lan dinamika swara. Wicara, artikulasi, pocapan aksara lan tembung kudu cetha, ora pindheng utawa pelo. Wiraga, basa tubuh. Sikep awak kudu tegap lan sopan, nggunakake ekspresi rai sing pas. Saiki jajal digatekake tulodo pawarta ing sisih kiwa iki. Ana pawarta sing sumbere saka solopos.com. Pawarta iki cetha jenise yaiku pawarta tulis utawa bisa uga kacetak ana ing kalawarti. Oke. Mengko dibabar teko 1 struktur-struktur teks pawarta iki. Sepisan yen diwaca kanthi premati, bisa diwangsuli yen irah-irahan saka pawarta iki yaiku kedadeyan banjir. Mula bisa kaserat irah-irahane banjir dalan Solo Purwodadi. Banjur mlebu alinea sepisanan utawa sing sering diarani teras pawarta yaiku ana ing bagian kene. Neng bagian iki umume nggambarake ringkesan saka pawarta. Bisa digatekake, intine utawa ringkesan pawarta bisa kawaca saka katrangan sing nyebutake bilih banjir sing kedaden dina Selasa tanggal 5 sasi 3 taun 2024 sore iku, merga dalan banyu, utawa drainase dalan kesumbat utawa mampet. Banjur sak ngisore lan seteruse kuwi bagian isine pawarta sing ngandhut unsur-unsur 5W1H. Bisa digatekake, neng kene ana unsur sapa, neng ndi, kepiye, lan liya-liyane. Lan pungkasane pawarta bagian kene isine dudutan saka pawarta iki. Yen digatekake, dudutan utawa kesimpulan pawarta banjir iki dudu tanggung jawabe pemerintah kota kabupaten. Merga dalan sing kena banjir iku dalan provinsi, mula dadi tanggung jawabe pemerintah provinsi. Mudeng yo bocah-bocah. Kurang luwih kaya mangkono anggone nganalisis teks pawarta. Iki ana tulodo macaake pawarta. Kajupuk saka YouTube TVRI Ngayogyakarta. Digatekake. Kelompok wanita tani utawi KWT menika kabukti saged nikelaken karaharjanipun warga. Menapa malih menawi dipun kelola kanthi estu saged kangge nambah wuluwetu keluarga kados KWT ayem tentrem ing Kulon Progo menika. Kados mekaten kridaning para ibu warganing kelompok wanita tani ayem tentrem ingkang wonten ing Latan Dusun Temben Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo. KWT ingkang dipun kelola menika kanthi sistem demplot ing pundi wonten setunggaling lahan utami ingkang dipun upangetaken kangge nindakaken maneka werni olah tetanen.
Sawetawis ing griyanipun piyambak, para warganing KWT menika ugi nindakaken budidaya taneman olah tetanen piyambak. Sedayanipun wau dipun kelola kanthi manajemen ingkang sae wiwit saking gunggung, jenis, ugi laporan hasil panen ingkang dipun storaken dhateng kelompok menapa dene ingkang dipun konsumsi piyambak. Mila boten maiben bilih KWT ayam tentrem menika kasil sasap wonten ing pasanggiri tataran Kapanewon lan badhe majeng malih ing tataran kabupaten. Anggenipun ngrimat taneman ing demplot utami menika kanthi gilir gumantos ing setunggal dintenipun wonten sekawan warga KWT ingkang ngrimat taneman budidaya. Menawi sedaya asil panen sampun kakempalaken lajeng dipun sade wonten ing peken sonten. Asilipun sesadian wau lajeng wangsul malih dhateng warganing KWT. KWT ayam tentrem menika ugi nggadhahi sawetawis produk olahan pangan ing antawisipun unjukan sekar telang, kripik bakso ron kelor sarta dawet pedes. Saiki wis rampung anggone sinau bab teks pawarta. Muga bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu yo cah. Banjur mengarepe dicoba nganalisis teks pawarta dhewe-dhewe lan jajal nggawe teks pawarta dhewe-dhewe. Enteni pasinaon-pasinaon liyane neng kanal YouTube Pak Bagus. Matur nuwun.